Iki khusus sampean. Sampean ora sir ngowehi aku to. Jare aku sampean pek putu. Niken iki apane jenengan? Ya sak putuku. Lah iya, mbake iki nek ketemu putune mesti ya nyangoni, mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis suwe to, Nduk Niken ora ketemu karo Mas Gareng. Ya mosok ya tega. Ayo. Mosok ya Pira kuwi? 50 lho, Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa kok karo bocah kok Genepi pira? 100. Ya 150 pae kabeh. Ya alhamdulillah. Wong ngekei putune kok nyicil. Sampe ikhlas apa ora? Kayake nesu lek nesu nyo gak usah wis sampe nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak keke. Loh, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Kok operasi to? Oh, krungu ki operasi. Ati kok koperasi ki piye maksudnya? Karep. Oh, karep.